Iki derek kenalake nggih. Niki jaranan iki kok iso eneng jaranan titik ning ngopo? Niki perlu dijelaske. Mergane iki eneng jaranan niki ditanggap Mursito. Sampun kurang lucu, kurang lucu. Ya. Nek ora lucu ya pancen digawe ora lucu. Niki ampun digeguyu, sesuk ndak do isik nek petuk jenengan. Dalu niki ampun do digeguyu nggih. Niki perkono jarane niki mergane ya niku wau. Ditanggap Mursito. Salaman sih, matur suwun nggih Bapak Mursito. Sampun nimbali kula sak rombongan. Bocahnya pi bocah lo sama pi orang tekon anakmu pi rame orang lo kelanjangan tekon lo wes hai ini sih ke jajar sih ngape arti nih jalan kepang nih gimung gue hiburan kok iso ini kuno kawan ini nge selingan supaya jauh sepi sepen sepo ini denenge kuno kawan jane niki mareng Teluk Gong Semar Gareng Metro Bagong menggerani mareng ini payah Semar Gareng Metro Bagong niki semare dereng dugi Petro yoran duwe Bagongnya neng alas jadi niki anehnya yuk mau kaya wanita niki diisi waktu supaya orang yang nyet sepi sepo sepet jengkel jengkel ke Bagong tunggu wuhu ayo ayo dijoget ke oh joget sing joget dan joget sing ape ayo Hey!
iki jenenge ora sadu marep rene, marep ngono. Iki agak karo latihan ini ya, sesuk mbok menawa sing butuhke sesuk dikompeti sing apik iki karo latihan niki. Ngobangi kota sateruse nang desa desa wae aku mergo rocker suarane mangan malang galeken gale sik rada anu heeh kuno kawan nah ya kita paringi pitutur heeh iki maringi pitutur Pak Bos dituturi menape ya dituturi ya. Lampai lakon yang murid jare mbah buyut dia tau wong urip ing alam donya kuwi kaya awan lan wengi angger bar wayah wengi peteng gedhet mesti ketemu jaman dule mlethake srengenge padang jingglang maneka-maneka endahing donya sak durunge ketemu barang kang becik mesti nyoto ketemu barang sing ala-ala kuwi dadekno guru sejati mulo urip sabar lan ikhlas kudu dilakoni kudu bisa milah-milih barang kang dipilih rekosone urip saka kahanan rasa puji lan coba yang dilakoni sabar lanarimu bakal nemu urip mulya. Nah, pituture si Mbah Buyut yen kaya nah, ya Pak Bos. Ya dibuwi. Sitoke maju. Sito. Nah, iki sing sito. Iki pinter sing sito kata iki. Ya urip mono sing kudu waspada lan ngati-ati. Aja gugup elo ing jagat, kemajuane jaman iki aja kabeh deloni. Kok ndak rusak. Upama kepengin melu ya oleh, sing penting disamu. Pituture mung ngono kuwi nek ade. Sitok endi? Wah. Urip kok digawe angel-angel rek. Semene esuk mangan sore mangan bengi turu mapan turu ngarep-arep wengi meni sok amun dijune. Ngono. Urip kok digawe rekoso. Wah, urip sepisan rekoso kok ora urip pindho. Ora anggriawan ngarep-arep wengi sok amun turu karo pitik. Heh, pitutur sing apik kaya ngono kuwi. Ayo, iki cukup ale do nyambut gawe genti kancane mentok tak